Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Shadaqallahu a'lam. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, idza dakhala Ramadan futihat abwabul jannah wa ughliqat abwabul jahannam wa suffidatis syayatin wa futihat abwabur rahmah. Rawahu Muslim. Shadaqallahu al-'azim wa shadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu 'ala dzalika minas syahidin. Para alim ulama, para kiai, para sepuh ini sepuh ingkang satu jahat khidmatan, para rawuh sedaya, alhamdulillah rabbil alamin. Wonten kesempatan dalu ingkang minulya punika Allah paring berkah rahmat kula lan panjenengan sami, rahmat zahir, rahmat batin, nikmat zahir, nikmat batin, anugerah zahir, anugerah batin sedaya diparingaken dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo tansah kula lan panjenengan sami bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang nomor kalih sholawat ugi salam kahadiahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kawula lan panjenengan sami gadhahaken syafaatipun bijak wonten ing yaumil qiyamah. Mugi-mugi mawon kula lan panjenengan sami termasuk saking salah setunggalipun tiyang utawa umat ingkang badhe angsal syafaatul mudhbaripun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin wal hadirat astaghfirullah, boten krasa Ramadan ingkang sampun kula lan panjenengan sami lampahi niki sampun angsal setengah luwih. Sampun angsal setengah luwih. Dados kula lan panjenengan sami mlebet wonten bulan Ramadan awal dugi samanten punika niki kinten-kinten sampun sesuai kalih kekarepan utawa kehendake Allah napa dereng. Allah ngendikaken teng Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun menawa-menawa sira kabeh dados tiyang ingkang bertakwa. Maka yen sewu ciri puasa kula lan panjenengan sami niki dikatakan poso sing sukses. Niki nek umpama poso niku ndadoske kula lan panjenengan sami luwih caket dening Gusti Allah, tegese dadi luwih bertakwa. Niki sing dikarepake dening Gusti Allah. Bukan malah berpuasa, malah menjauhi dari kata takwa. Ketika berpuasa malah malas-malasan. Ketika berpuasa malah sholatnya bolong-bolong, mergo keturun umpama. Saking ngantuke nek poso niku ra pun lumrah nggih. Jenenge poso niku kadang lemes, kadang ngantuk, kadang nggih rada pegel-pegel. Nah, niki nggih jenenge poso. Maka Allah Subhanahu wa taala menjanjikan dumateng kula lan panjenengan sami nek umpami teng bulan Ramadan niki sampun sesuai kalih kehendake Gusti Allah, tegese bertakwa. Niki Allah janjiaken wasari'u ila
maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Nek sampun memenuhi kriteria bertakwa nek bulan Ramadan selama 1 bulan niki kurang luwih 12 dina napa 13 dina malih niki sampun bodho. Maka sisa waktu yang masih ada ini kita gunakan untuk lebih mendekat dengan kriteria pun Gusti Allah. Cara lomba ngoten mawon rambu-rambune intine adalah meningkatkan ketakwaan. Terbukti ketika Ramadan niku mesti tiyang niku benten kalih hari-hari biasa. Ibadahnya mesti luwih kenceng. Niki mesti teng masjid jenengan tingali sing maune mboten Ramadan, nek Ramadan tak 2 kali lipat. Entah tadarus, entah tarawih, entah jamaah, terutama jamaah sholat subuh, maniki jadi 3 kali lipat bahkan. Enten sing bar sahur mboten sare terus langsung jamaah subuh. Nah niki adalah termasuk daripada Allah ngendikake la'allakum tattaqun teng bulan Ramadan iki pun kathah sing mendekati. Sampun kathah sing lampahi. Tadarus, khataman, mungkin maca Quran sedina sak juz. Mungkin 30 hari iso khatam. Niki alhamdulillah. Imam Syafi'i punika nek Ramadan niki khatam Al-Qur'an 60 kali. Pinten Pak Bu? 60 kali. Dados maose niku ketika injil dugi ibarate sore niku pun khatam sepindah. Maka sore dugi subuh malih niku pun khatam malih. Jadi 1 hari khatam 2 kali. Nah, hafidul Quran ketika Imam Syafi'i ketika melampah ketika napa kemawon nggih kalih maos Al-Qur'an. Maka terjadi selama 1 bulan Ramadan iki 60 kali khataman. Maka kula lan panjenengan sami nggih mangertosi bilih wonten bulan Ramadan ini adalah Syahrul Quran. Syahrul Quran. Di mana Al-Qur'anul Karim pertama kali diturunaken. Nek panjenengan mangertosi kita tanggal pinten Al-Qur'an tumurun Pak Bu? Tanggal 17 Agustus. Nah niku merdeka nek niku 17 Ramadan nggih. 17 Ramadan. Taunipun 610 Masehi. Nek Masehi nipun mergo Hijriah nggih dereng enten wong Hijriah niku sak bibare Kanjeng Nabi hijrah. Kanjeng Nabi itu saya Mekah niku. Lah niki kula panjenengan sami mangertosi wulan punika berkah niki luar biasa. Selain ada kejadian nuzulul Quran, tumurune Al-Quran niki enten kejadian sing langkung istimewa malih. Inggih punika wonten malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar ngendikanipun para ulama fi asri awakhir di 10 yang terakhir. Tapi nggih boten menutup kemungkinan nek Lailatul Qadar punika saderenge 10 yang akhir. Maka nek saged kula tambahan sami ibadah punika nek dalu nggih diistiqomahake setiap malam. Tak ganjil boten ganjil, genep boten genep, intine mlebet bulan Ramadan. Insyaallah nek mulai tanggal 1 tekan tanggal 30 kok istiqomah qiyamul lail dalu jenengan tahajud, tasbih, maca Al-Qur'an tanggal 1 sampai tanggal 30 kula yakin mesti ora Lailatul Qadar. Raketan setunggal libur. Tapi nek nyegat-nyegat nggih duka mengke angsal duka mungkin boten. Umpama nyegate nggih namung 10 terakhir, umpama nyegate umpama namung ganjil-ganjil tok. Utawa nyegate nek namung iling tok lah iki pun benten perkawis. Maka kula lan panjenengan sami diistiqomah
omahke anggenipun ibadah bulan Ramadan. Mugi-mugi Allah paling ridho kula lampahnya sami termasuk saking salah satu hamba-hamba Allah ingkang samangke angsal Lailatul Qadar khairum min alfi syahr. Para hadirin wal hadirat as'adakumullah. Kula sampeyan malih bilih panjenengan punika sakniki nembe nglampahi sing jenengipun poso. Poso punika salah setunggalipun ibadah sing kula lan panjenengan sami niki boten saged mamerke sing jenenge poso. Jadi ibadah poso niki jauh daripada riya. Jauh daripada riya. Riya niku artine pamer. Pripun nek poso badhe dipamerke niku pripun? Napa ketok lemes-lemes nggih? Lemes dereng mesti wong poso. Nah, berarti kan ngoten. Tapi nek umpama ibadah nitune salat niku saged di ibaratnya di kusuk-kusuke umpama wasane di apik-apike umpama gerakane dilancip-lancipke umpama. Nah niki nggih dadi saged wonten aqwaliyah, wonten afaliyah, ada perkataannya dan ada perbuatannya. Haji nggih saged ngoten, zakat nggih saged ngoten. Tetapi untuk ibadah puasa niki Allah dengan redaksinya mengatakan wa anna ajzi bihi. Allah sendiri yang akan memberikan pahala tiyang sing berpuasa. Karena berpuasa ini adalah ibadah rahasia. Rahasia. Sing wong niku mboten saged bedake jenengan umpamane wong liwat niku kira-kira saged bedake nek niki tiyang poso napa mboten? Mboten saged nggih. Dadi ning ngertos nyami Gusti Allah. Tapi yang sewu sing jenenge poso punika ampun ngantos kula lampahnya sami ngrasake poso niki adalah sebuah hal yang menyiksa. Karena napa? Karena puasa itu harus dilandasi dengan iman, imanan wa tisaban. Iman dan berkau murid ganjaranipun Gusti Allah. Dan ampun jenengan ningali wonengan nggih ampun ngantos tergoda. Nah niki ampun ngantos kula lampahnya sami mergo ana warung buka umpama nggih. Mergo ana warung buka niki dadi niate niku dadi menggo. Dadi sing perlu dibenahi niku boten warunge, tapi niat kula lan panjenengan sami. Mbok dugi enek warung buka teng pundi mawon, dipameri napa kemawon, tapi nek niate pun niat poso nggih boten bakal menggo. Lurus mawon, poso nggih lanjut. Bahkan umpama enek wong nawani jenengan tak kai 10 juta tapi batalno posomu. Kira-kira gelem napa gelem kok? Nah niki nek umpama tiyang sing beriman iki ditawani napa kemawon mbok dikeki dhuwit pira-pira nggih. Poso nggih, poso. Mboten bakal mengo. Tapi nyuwun sewu nek tiyang pun mboten niate poso, mboten dipingini ngoten mawon, mboten wonten warung buka ngoten mawon niki nggih golek. Bahkan ning jero omah mawon nggih niatipun boten poso ra irung napa-napa nggih tetep ora poso. Maka niki undangan VIP Gusti Allah menggunakan redaksi ya ayyuhalladzina amanu. Lah amanu niki Allah niku sampun percados nek tiyang sing tak jeluk nganggo amanu kuwi sing gelem nindakake poso. Nek ra gelem nindakake poso nggih boten termasuk undangan VIP. Minjing teng akhirat niku Gusti Allah nggih ningali. Nah niki sing poso niki sing boten. Nah sakniki kula lampahnya sami umpama boten gagas dawuhipun Gusti Allah dipanggil amanu tapi boten menggubris. Nah besok teng akhirat Gusti Allah boten gubris genti, ora diurusi ning akhirat. Ibaratnya mlaku rono mlaku rene ora ana sing ngurusi, malah sing ngurusi malaikat Malik. Nah, siap-siap malaikat Malik niku pun siap-siap niki. Bahkan tiyang niku bingung goleki pintu swarga. Lewat ngendi pintu swarga niku? Umpama ibadah niku babar blas boten wonten sing dijalanke.
poso nggih mboten tau, salat babar blas, zakat nggih mboten, apik ya kala-kala. Lah niki kaya-kaya arep mlebu teng swarga niku pintune nutup kabeh. Saiki arep mlebu liwat pundi? Malah waliane pintu neraka dibukake kabeh karo malaikat Malik. Arep lewat pintu sing ngendi neraka, maksiat apa sing arep dileboni. Bahkan kabeh wis tau dilakoni. Nauzubillahi min dzalik. Para hadirin wal hadirat as'adakumullah. Wonten mriki sekedhik kawula badhe aturaken tentang fadlu syahri Ramadan. Keutamaanipun bulan Ramadan atau utamanya tiyang sing berpuasa. Apa keutamaan orang sing berpuasa? Fadlu shaimi Ramadan. Keutamaanipun tiyang ingkang poso bulan Ramadan. Utamanya apa? Dapatnya apa? Teng mriki Allah ngendikaken qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngendikan sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, man soma sinten kemawon tiyang ingkang berpuasa Ramadan di bulan Ramadan, wa arafa lan ngaweruhi mangertosi tiyang niki wau hududahu ing bates-batesane poso, wa tahafadha lan ngreksa sapa man ma ing perkara yang bagi kang prayoga sapa man lahu keduwe man ayatahafadha yen to ngreksa sapa man kafara mongko bakal nglebur sapa Allah ma ing dosa qablahu ing dalem sadurunge man. Rawahu Ibnu Hibban fi sahihihi. Wonten hadis niki keutamaan utawa fadilahipun tiyang sing berpuasa. Bilih tiyang niki wau ketika berpuasa Arafah ngaweruhi hududahu ing bates-batesane poso. Dadi nek umpama tiyang niki poso ngertos batese, bates iki batal utawa iki ora, iso ngempet anggenipun hawa nafsunipun, baik nafsu punika nafsu ingkang berbuat maksiat, nafsu ingkang berbuat maksiat. Kadang-kadang yang sewu tiyang niku mereka mencari kesenangan dengan maksiat karena kurang merasakan nikmatnya beribadah. Maka ampun ngatos kula lapan yang sami niku lebih nyaman dengan maksiat daripada beribadah. Maka ibadah ini sebenarnya nikmat kalau kita menghayati daripada arti ibadah punika. Wa tahafadha lan tiyang punika ngreksa mayang bagi apa sing prayoga. Nek poso ki sing paling prayoga ketika poso mboten dahar, mboten ngunjuk, mboten berhubungan suami istri, maka nggih tetep ngreksa seluruh anggota badan mulai dari pucuk rambut dugi pucuk sikil. Suconipun nggih melu poso ibaratnya napa? Nggih berhenti anggenipun berbuat maksiat. Telinganya ikut puasa, tidak mendengarkan kejelekan-kejelekan tetangga yang disampaikan oleh orang lain mungkin. Tanganipun berpuasa untuk menolong dan lain sebagainya, tetapi bukan untuk maksiat. Kakinya berjalan di tempat-tempat yang bagus. Maka itu adalah esensi daripada berpuasa yang sesungguhnya. Bahkan Kanjeng Nabi niku pernah ngendikan, salah setunggalipun ngendikanipun kam min shaimin laisa lahu min siyamihi ilal ju' wal atos, bahwa banyak tiyang niku sing puasa niku namung oleh lapar dahaganipun, namung oleh ngeleh, namung oleh lemesing, tapi boten wonten ganjarane. Mergo napa tiyang niku tidak bisa menjaga perilakunipun ketika berpuasa. Maka kaya-kaya puasane niku sah. Secara fikih nek boten dahar, boten ngombe, boten ukuran badan, mulai terbit fajar sampai terbenamnya matahari puasanya sah. Ini dari segi fikih. Tapi dari segi tasawuf utawa dari segi ibadah amalan pahala, tiyang niki nek ketika berpuasa melakukan maksiat seperti ghibah, fitnah, berbohong, semuanya masih berjalan maksiat seperti biasa, maka ini kaya-kaya posone nggih namung illal ju' wal atos, boten angsal napa-napa, namung angsal dahaga dan laparnya saja. Maka ini naudzubillah min dzalik. Maka nek tiyang niku saged ngreksa sedaya batese
poso atau hal yang paling baik dijaga ketika berpuasa, maka kafaro ma qablahu. Allah niku bakal ngikis dosanipun kula lan panjenengan sami dosa ingkang sampun kelewat. Nah, ini salah satu fadilah yang berpuasa, dosane niku nggih dikikis dening Allah Subhanahu wa taala. Innal hasanati yudhibnas sayyi'at. Barang sing apik niku bakal ngikis barang sing elek. Nah, niki kula lampahan sami bulan puasa, monggo kira beberapa hari lagi ini kita maksimalkan untuk mendekati kersane Gusti Allah yang berupa takut bertakwa. Lan ingkang salajengipun an Abi Hurairah, saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul ngendikan, kullu amali ibnu Adam, kullu amalin utawi saben-saben amal ibnu Adam, putra wayahipun Nabi Adam, anak turunipun Nabi Adam, yudha'afu den tikelake apa al hasanatu rupane kebagusan bi asri amsalihah, dengan 10 lipatan kebaikan, illa sab'i mi'atin dugi 700 tikelan. Jadi semua amalan kula lan panjenengan sami niku teng bulan Ramadan akan dilipat gandakan 10 sampai 700 kali lipat. Qala Allah taala, Allah ngendikaken illa shauma, kejaba poso. Niki Allah tidak membatasi daripada pahala berpuasa. Karena puasa itu Allah sendiri yang akan menilai dan memberikan pahala. Nek amal liyane pun ditentokke dening Gusti Allah 10 sampai 700. Tetapi untuk puasa wa ana fahuwa mongko utawi poso li iku kedue ingsun Allah, wa ana lan utawi ingsun Allah iku ajzi bakal bales sapa ingsun Allah bihi kelawan saum. Allah sendiri yang akan membalas, Allah sendiri yang akan menilai. Khusus antara kula lan Gusti Allah, panjenengan lan Gusti Allah. Jadi memang benar puasa ini wong ora iso ngerti nek iki wong poso napa mboten. Sing ngerti namung panjenengan kali Gusti Allah. Andelik niku nggih saged mawon tiyang delik. Temane tiang gampang mawon delik teng putih kamar mandi nopo-nopo unjuk dan sebagainya, tapi gak ada yang tahu, hanya Allah lan kula lan panjenengan sami ingkang mangertosi. Ya da'u ninggal sapa man syahwatahu. Karena apa? Karena orang ini sampun meninggalkan syahwatnya, sampun mengalahkan hawa nafsunya, wa ta'amahu lan makananipun, min ajli shaimi, min ajli krono arahe ingsun. Karena hambaku ini sudah meninggalkan syahwatnya, syahwat sing oleh pun ditinggalke. Jenengan dahar kan oleh, jenengan dahar panganane piyambak, tumbas-tumbas piyambak, uangnya dengan uang halal. Ini kita diharap nek ketika berpuasa. Nah ini ditinggalkan, sing halal mau ditinggalkan ya, dan tidak makan dan minum. Itu karena siapa? Min ajli krono arahe Gusti Allah. Maka Allah ini sangat menghargai orang yang berpuasa. Oh gelemen niki takon poso alhamdulillah melu poso, padahal panganan melimpah tuku apa-apa iso halal kabeh tapi ditinggalke mergo nuruti perintahku. Maka dikatakan lagi farha lisoimi kedue wong kang poso, farhatani utawa ana rong kebungahan. Orang yang berpuasa akan menerima 2 kebahagiaan. Farhatun indal iftar, kebahagiaan yang pertama ketika berbuka. Niki panjenengan sedaya mesti ngrasake iki. Pas buka niku kaya-kaya arep buka niku lho. Kaya-kaya sing jenenge kolak, sing jenenge es degan, es buah, umpama lawe nek gudang nek jangan loncom iki kaya-kaya dintekke kabeh. Kaya-kaya dintekke kabeh. Nah ketika berbuka alhamdulillah ning ati ini bunga maem lawe nopo rasane piye-piye, pokoknya pas buka niku mesti jaminan rasane mesti enak. Mbok arep kurang nopo, mbok nameng ngangge nyun sewu tempe utawa tahu utawa karo sambel kare sego anget ngoten tok nikmate luar biasa.
Maka ketika menahan ini kemudian berbuka, ini kebahagiaan akan timbul. Karena apa? Ketika tiang yang lapar, maka nikmatnya makan itu akan lebih terasa. Maka panjenengan nek wayah biasa boten poso, niki nek jenengan dahar waktu benar-benar lapar, ini akan menimbulkan rasa syukur yang luar biasa. Tapi nek tiang sing kulino dahar, sithik-sithik dahar, bahkan per jam dahar umpama. Lah niki dahar boten dahar ya biasa mawon, mboten tau rasake lapar yang begitu sangat. Jadi dahar nggih nikmate beda kali tiang sing umpama ketika dahar niku nembe dalam keadaan benar-benar lapar. Maka kenikmatan dahar niku akan lebih tinggi dan niku menimbulkan syukur dumateng Gusti Allah. Nah, salah satu kebahagiaan wong puasa adalah ketika berbuka. Nah, kemudian wa farhatun, yang satunya masih disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala inda liqa'i rabbi, ketika kepanggih kalian Allah Subhanahu wa taala. Ini sebuah kenikmatan yang luar biasa. Maka kula lapan sami saestu ketika berpuasa niki Allah benar-benar memberikan kesempatan kula lan panjenengan sami berkah luar biasa, nikmat luar biasa, dan dijanjikan wong sing poso niki akan menemui kebahagiaan kepanggih kali Gusti Allah. Niki nikmat yang luar biasa. Wa nuhufu fami shaimi, lan utawi ibaratipun gondonipun tutuke utawa lisane tiyang sing berpuasa. Kula lapan sami nek mboten dahar kan ibarate aromanya nafas niku nggih benten. Nah, ini ketika di dunia mungkin kurang sedap rasanya, tetapi di akhirat atau mungguhipun Gusti Allah, maka atyabu indallah. Bagi Allah, nafas orang yang berpuasa itu min rihil miski, kaya dene ambune minyak misik, yang mana minyak misik ini pun terkenal wangine internasional. Wangine wangi banget. Bahkan nek sing asli niku nempel teng klambi niku nganti seminggu niku mboten ilang ambune. Terus sing mawon dikumbah ngoten nggih tesih enten bekas. Nek sing bener-bener asli dan itu murni nggih niku minyak misik. Rawahu Muslim. Niku hadis ingkang kedua saking fadilah tiyang sing ibarate berpuasa. Maka kula lan panjenengan sami di bulan Ramadan ini monggo kula lan panjenengan sami sesuai kalian kehendake Gusti Allah, nepati napa ingkang didhawuhi Gusti Allah, la'allakum tattaqun. Maka dengan takwa balasannya adalah mu'iddat lil muttaqin, adalah surga dan keluasannya dumateng kula lan panjenengan sami. Lan kula lan panjenengan sami sajangaken malih di bulan Ramadan ini adalah bulan Allah itu juga membersihkan baik dohir maupun batin kula lan panjenengan sami. Dari dohirnya nek ketika berpuasa hadis Kanjeng Nabi ngendikaken sumutasiku, tiyang sing poso bakal diparingi kesehatan. Secara logisipun menurut penelitian beberapa dokter mengatakan bahwasanya ketika orang berpuasa itu memang di dalam perutnya dikosongkan supaya apa? Supaya menetralkan perut, agar apa? Perut ini bisa lebih maksimal nanti ketika bekerja. Tapi nek perut ini selalu digunakan bekerja, maka fungsinya juga akan menurun. Maka tiang sing poso kula sering sajangaken ibaratnya kaya akuarium sing setahun boten dikuras. Maka ketika bulan Ramadan Allah ingin membersihkan pada kula lan panjenengan sami dengan berpuasa agar apa? Agar menetralkan seluruh apa yang ada di sel-sel kula lan panjenengan sami. Maka dikatakan sumutasiku. Merganipun albatnu daruda. Jajanipun padaran kula lan panjenengan sami adalah tempatnya penyakit. Maka dari makanan mungkin akan timbul penyakit. Maka niki kula lan panjenengan sami perhatikan bilih di bulan Ramadan Allah juga mengisyaratkan pesan kesehatan dumateng kula lan panjenengan sami. Lan ingkang terakhir kula sampaikan bahwasanya puasa punika Allah Subhanahu wa taala seakan-akan menginginkan kula lan panjenengan sami benjang nek sampun boten puasa niki menjadi yang lebih baik. Kados dene kula sering ibarataken kaya dene ulat
Kula lemahnya sami mangertosi ular niku rak gilani nggih. Dempok ngoten gateli, kenek kulune ngoten mawon setunggal niku gateli sak awak niku rata. Nah, niki ulat ngoten niku mesti tiyang niku do gila. Nah, ketika ulat yang seperti itu suatu ketika dia akan menjadi makhluk yang banyak disukai orang, tampil lebih baik, bahkan berbeda 180 derajat dari aslinya, yaitu berubah menjadi kupu-kupu. Nah, itu melalui proses yang namanya toporiyin. Maka di bulan Ramadan niki Gusti Allah nggih menginginkan kula lan panjenengan sami niki saged dados kepompong beribadah, mengke berbodo niki saged dados kupu-kupu yang lebih baik dari kemarin sing namung berupa ulat. Maka ini pesan yang tersirat makanan monika namung filosofi. Boten kok kejadian ya sebenarnya, tapi bisa menginspirasi dening tiyang nek pengen munggah derajate kedah ngangge tirakat. Nah, salah setunggalipun tirakate nggih berpuasa. Mugi-mugi mawon ingkang saged kula aturaken saged manfaat dumateng kula lan panjenengan sami, lan mugi-mugi mawon di bulan Ramadan punika kula lan panjenengan sami asalipun Allah Subhanahu wa taala dilancaraken puasanipun asal saking Allah lan mendapat gelar tahtakun dening Allah Subhanahu wa taala. Bismillahil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Bihaibatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka an sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi nikafil mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jadikal karim wa 'azim sultani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina bi jami' ahwali wa nafat wa ta'udilana bi jami' hajat wa tutahhiruna bi jami' sayiat wa tarfa'una bi 'indika darajat wa tuballighuna salata bi jami' khairati fil hayati wa ba'da al-mamat. Allahumma sa'altuka rabbi sihatal qalbi wal jasad wa 'afida abdani wal ahli wal walad wa tulal hayatin fi kamal istiqamah wa hifdha min i'jabi wal kibri wal hasad wa rizqan halalan wasi'an khairu naqis yakunu lana 'aunan ala manhajir rasyad wa 'ilman mubarakan bi afhamil kutub wa riyan sadidan ya ahli wal walad wa 'amna min al bala wal hani wal fitan li awtanina wal 'isbata min dawil hasad wa husni ada'an li huquqi jami'a ma tuhibbu wa tardahu ya samad wa ahsilana bil haqq wal huda min aqribai wal ba'idi wal ab'ad bi fadlika ya rahman ya muhsinal wara mujahid nabi mustafa khairu man sajidu ala sallallahu wa sallam wal ali wal ashab wa man ala fasad. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa ziyadatan fi 'ilmina wa barakatan fi rizqina wa tawbatan qabla al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut والنجاة من النار وعفو عند الحساب. رب هب لي من الصالحين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الفاتحة. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kulli wal habib kullati turja syafa'atuhu li kulli Bila taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim